Nika lho Pak Supito dipadosi nika. Salaman riyen kali Pak Supito, salim riyen. Nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Cah cilik duit nyelek bengi ra entuk nyekel dhuwit, gorene dhuwit sik. Mot bagian kuno. Wah iya. Ora kena dihapusi bocah iki. Ayo nggih. Lah kaya ngono kuwi Nduk. Dadi sampeyan yen pinter nembang, nguri-uri lan ngurip-urip melestarikan budaya, nembang kaya sampeyan kuwi. Nuwun sewu, rejeki mara dhewe. Ngono, ya. Jadi mlaku intik-intik ngono, Pak. Oh, mergo rejeki duwe sikil ngono maksudmu. Ngene lho tak omongi. Bunci swara apik, kepinteran kaya sampeyan, akhirnya jenengan uripe mesti kajen keringan, dihormati, ditresnani. Buktine sampeyan rampung nembang caping gunung, Pak Supito tindak rene maringi bebungah ning sampeyan. Lho kaya ngono kuwi. Mula sampeyan aja isin dadi sinden ya. Nggih. Cucuk lho timbangane derep ya ta. Iya. Nggih. Apa neh sijingkas ora perlu nganti goro-goro bar limbukan mangke saged kondur sesuk sekolah to? Nggih. Nah, sekolah kudu mlebu lho sekolahe. Ya, Pak Dalang biyen yang ngono kuwi bengi dualang isu ya sekolah. Nah, ngono kuwi. Nadyan ning sekolah ngangge turu barang. Ya, ngono kuwi. Nek tetep mlebu ngono ya. Apa? Tangkas apa? Dangdut meleh ya, Pak. Oke. Ben mripate betak melek. Wah iya nggih. Ben betah melek. Oke, apa pamane, Nduk? Lali janjine. Wah iki, ya cacak nggih. Ah, kaya apa? Nggih, diaturake lali janjine lajeng kemawon. Ya, Cok. Nggih. Dening Sofiana Putri Soraya. Pak. Hah? Tiwas mikir ceblok. Nyapa neh? Oh, duitnya dilebokne ning tas. Oh iya, bener, heeh. Bener kok timbane nangis lho. Lho, Pak. Lunyu lho dinggo nyekel mik. Lunyu. Oh iya, heeh pancen duwe nek sabune kok, Nduk. Ya, sono lumayan kok karo mbokmu kena nglebon panci. Betah ya. Maka ya diaturake. Dados.